apa-apa. Rame iki rame. Iso setengah loro iki ora apa-apa. Padha-padha ambuhe, padha-padha ambuhe. Sakit aku. Kawon kan mboten nyono babar pisan nembe pisan menika ing ngadat saben kelampah kula menika gelutipun kalian Petro lah iya ning sagedhakan menika mengsah garing wah garing menika jebul menawi krida ngedapi-dapi keterampilanipun ngalahake Petro arep lilin ngantem menika rasane kula rasake ora sepiro ning nek bola-bali saya suwi saya mumet saya buyer kula sumanggaken Mas kula mboten saged ngatasipun kula semanggaken loro kabeh awak kula muncalke tumbak pirang-pirang garing niku ya iso nyauti tumbak kaya Janaka nika wah edian mboten nama mokal ponokawane Janaka mula keterampilan ya meh padha karo juragane lah iya ora maju meneh mboten Bagong ora tumandang mboten mandering mundur man kok bathukmu biru ditendang Bagong monggo nendang nganggo teklek kayu niku makluthak ngoten larane ra jamak-jamak kula sumanggaken nggawa gaman pun mboten sanggawa gaman ya kalah surapur merkoso uripe malah musuh Ponokawan kalah isin menang ora kondang sinten sing ajeng pripun-pripun sing ajeng nambani Kurawa sing ajeng ngewangi Kurawa lah iya lah terus apa iki sing durung maju nun maju oleh Cak Bagus wah nggih nadyan rada abot lakonane Mas sapa ngerti garing gila kali kula Bagong gila kali kula mami nggih lah maju Man hati-hati ya nggih kentir joget kok mubeng-mubeng ora apa-apa joget bebas kok jadilan Kang Slupan yo mubeng-mubeng oh caidan ndara sasana ya ajeng napa sampean golek garing karo kowe nek pun ketemu tak labrak ora gelem minggir wah salah ngrebut Purantawati aja takon dosa bali ming kari jeneng berarti mriki ajeng ngelabrak kula iya wani kowe karo aku lho wis kebacut kaya ngene kok ora wani yo jajal yo lho jajal piye ayo gelut wah lha iki ping batur wani karo Pangeran Pati aja sok ngempukke watu ngatoske banyu Giri Lusi jalmotan kena kini ro Gusti iki paring kekuatan dhewe-dhewe arep jajal piye ora mengko ki ana omong oh, areng apa kowe? Areng ngantemi aku. Yo. Nyo. Nganti iso pecah sirahku meguru karo kowe 20 taun. Ora mung sembrono. Lho, iki tenang kok piye? Wis kaya ngene kok dikira ora tenanan. Asli iki. Nyok. Wah, tak antem tenan. Oke, ora masalah. Nek kok bales lho.
Perang ki ngene iki, rasa dadak kokian begijikan sing bagus apa sing ampuh, ya kuwi sing isih urip sapa sing gretak kuwi sing kalah. Carane adu atau sing sirah. Ya guys. Wela kendel tenan, kendel wae anake Semar. Yo. Ya yo. Nek pecah piye, mengko tambale rasa kuwatir. Ya guys. Gon mburi apa piye ya? Gon dodo apa ya? Ha iki cah kendel ngene iki ora kok meng halo babu tancil pisan modar malah kewirangan ta kowe. Ayo rasa kok kan jogetnya wis. Ngene iki lho kendel tenan. Gon mburi apa ya? Oh, kowe ra wani ngene iki sing ngomong sapa? Aku cah kendel ya wadake nya ayo. Mburi apa piye nya ayo. Lu kok meng gelis iki piye? Aku cepet aku. Ora tau suwe-suwe aku. Kaya ngene lho nya, lho dimatke tenan, gek ngantep. Mburi kok piye nya? Kuwi tegese sak kendel tenan. Aku ya wani nya ya. Mburi kok piye nya ya. Kaya aku ngene lho nya. Aisyah nya. Oh isih. Arep apa ya? Mburi kok piye nya? Mburi ya mburi. Oh ada kira. Oke, wes. Beresno ya modar tenan yo kesuwen dijajal yo modar kowe ora apa-apa lho ora apa-apa tenan ora apa-apa wis to kaya nek utekmu wah aku wis ra ndek utek ora kowe gagar utak aku wis ra ndek utek dadi ra iso gagar utak wis santai wae to pisan ada yo sirahmu tenani kowe. Mang tenani, guys. Oh. Biar kowe. Ayo. Lho wis e. Ora krasa. Wah. Ngece. Wah, setan ratatanan ora pindho. Ganjil wae kena. Manut. Ya ganjil kene. Ping telu. Waduh, iki ora kebal sira aku. Resiko ya, guys. Pecah sirahmu. Biar. Weh, ora apa-apa. Ya gentenan yo. Waduh. Mau perjanjian ora gentenan. Cara ngendi perang kok ora gentenan? Atene seneng kowe buat-buat. Kene kuwi sing ngrasake iki yo nganggo ngampet tidur. Lho. Ora basa karo aku, ora basa ya ben. Yo guys yo. Yo mati tenan iki lho. Aduh. Tumung kula bapa ngakose buku Pertiwi. Ayo wis. Kowe lho ngerti tangane Bagong mau nganggo ngantem sirah sapi winginane pecah dadi papat. Wah cangkeme. Jenenge ngedonke musuh ngono kowe. Kowe ngomong ning aku dadi tratapan kok. Nek sigar tenan ora engko sigar ta plestere. Ya ora kena omong, langsung bet ngono. Langsung terus ya. Semerah. Oh, kuwi ndonga barang. Wong iki arep tumindak apa-apa ki nganggo semerah. Ngono, Jawa kuwi. Ya. Ya wis, nyo. Ya apa ya? Kowe iki ngapa e? Kowe iki setan. Ora wis ngampet ambegan ora sida. Apa ora apa-apake kok wis ngampet ambegan. Aku wis nerot ngono. Kaya wis piye ngono lho. Ya kene yo. Ben tak. Ora apa-apa. Rame iki rame. Iso setengah loro iki ora apa-apa. Padha-padha ambuhe. Aku ping 3 mau. Kowe lagi pisan e. Oh iya. Kene ora dijaneng. Iki Pangeran Patih dijaneng. Oh iya lali. Oh. Siap. Popo. Ayo terus endi mau wonge. Wis buyer aku bisa. Mulai mumet pisan. Yo terakhir yang ketiga yo.
Perang ini kira penak. Temonjo dimatke ya kecekel. Heeh. Ora usah dadak gabrus-gabrus ngentek tenaga. Iya. Yo siap. 1 2 ora apa-apa. Wah, rame iki yo teruske. Waduh. Iki nganggo leren sik udut-udut sik rasa. Oh, perang kok nganggo udut-udutan barang. Nek ora apa ning aku njaluk. Wah. Ora nggowo to ora ente. Rasanya kayaknya. Hut. Ya. Kok saya ringkih. Wis rusak otake. Ora wae waras koknya pisan. Pindho ya. Ping 3. Sini. Wah, jauh tahan kok ora ngrasake blas to, Gong. Ayo wayang ora muni lara cangkeme ya ora lara. Hop. Mudar wis buyer. Nek ora apa-apa aku, ora apa-apa glene. Ora ya. Ayo, madhep rono. Ngesoi aku kok. Ora sida kok. Tak elek meneh siji. Ya, oi. Terakhir. Ya. Siap. Siap. Yakin. Ayo. Rampung nyawamu. Sileke palu aspal. Kaya mau gayeng kok nyenyet kok ngelekar. Waduh kalah. Ayo. Iki jatahe kowe le. Sis. Matane ora. Le dengkul mlocot kuwi. Ngapunten kula kinten Bagong. Enak Bali enak. Lho. Kleru. Wis ra ngerti kiblat anak Prabu Mandura kula sumanggaaken. Maning jajanan skurtane bawana iblis anak. Walah dalah. Pola ngene derajate nalogare karo Bagong kok ngiwas Maranata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyebarake Maranata Mandura Prabu Baladewa. Nalogare ora bali tak gelar